ya yo ya yo andeng ya mas hey ana milingan aja dipandang buka kelingan awalah abandu amin celok ning koro awalang biru awalang putih bocah pandai yodo ora kloyora sing wis duwe bojo ora tak mulih andeng ya dik ana pilingan aja dipandhe mundak kelingan walang kekek karo walang abang walang gadung ayo nek iki ya nggih cewek-cewek cantik-cantik wis do cewek cantik kemasukan hantu wis mas urung ya urung masih iso ngene santri lagi di download mas heeh ini tadi ada request lagu Mas Rizal gimana Mbak Rizka request lagu dari Pak Detono iya apa tuh lagune Ninggal Katresnan Ninggal Katresnan nggih monggo dipun aturaken nggih kanca-kanca Ninggal Katresnan spesial kagem Pak Detono nggih matur nuwun awit sampun rawuh nanti to mau siap pokoknya dituruti sehat-sehat ya Pak Depo sehat selalu oke monggo oh sik delete sik monte lagi balesi WA-ne ayang kok lagi balesi ayang oh iya sik delete ndak nesu ora apa-apa oh drama lor oh ilal oh apa piye Mas ilat kula terjendak ilal nggih mau tak tarik sithik ada sedikit trouble tapi pripun Mas Kodok buyar saya lagi trouble Mas ora apa-apa drame apa wonge apa wonge ra trouble to terus kita wis dadi lho wis dadi kudu wonge sik trouble Mas ora bathuke ora eso murah senyum kok sing ngedram wis senyum ya aduh mangke Mas Monte coba banter-banter Mas alon Mas yo sekian ayo hatiku nalika
Sadroning atiku sakwise sliramu ninggalku apa sliramu makrasa aku kudu sambat karo sapa waya Terima kasih Mbak. Oh ya, siap. Tono. Matur nuwun Pak Detono, lancar-lancar rezekinya berkah barokah. Amin, amin. Iki ning loro karo kasmaran rabies, Mas. Kasmaran rabies. Waduh. Iya saiki kasih do kasmaran ya, Duk ya. Oke, Mas. Heeh to, wis tenan. Lan jenengan? Aku ora. Oh, jenengan ora? Ora. Ketoke biasane ngger ngejop sing digawa beda-beda. Ora iki. Aku ki mujan wing dhewe temenan. Ayo semelang dipek kancane kuwi mau to, Mas? Aku ora sing rada lutung ora tak jek. Heeh. Nek rada ngono rada biasa wae ngono dijak. Rada biasa wae ya ora tak jak padha. Oh padha. Aku koncoke tetep geragas kok ya Mas ya. Mbok arep ayu, mbok arep elek tetep didaglak. Ya delok-delok wong. Nggih, kasmaran Mas. Oke. Alah tete. Bu njaluk tulung jowoke wedang Bu spesial kagem Mas Monting. Spesial Mas. Nggih. Nah. Pengendange ngelak. Lanangane ra ono Mas dicoblos nganggo kuku ya Mas. Dicoblos nggo wekmu Mas. Maksudnya kukune wekmu kuwi lho. Nggih, sampun. Oke, dikasih. Dikasih kasmaran rabies Mas. Kasmaran lho, Dek. Kasmaran iki Mas. Enak, Dek. Prita. Apa aku iki kasmaran endi? Ora doyan mangan apa maneh dolan ingin tanasa ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah ono rasa tresnaku dadi kasunyata. Kowe nang Dek.
orang doyan mangan apa maneh dikit panas sakit temu dirimu orang ngomong ayu tambah ono rasa tresnaku. Sudah Mas. Sudah request dari Pak Tono. Terima kasih. Terima kasih banyak atas Pak Tono. Iya. Lancar-lancar rezekinya, sehat-sehat selalu J. Apa kae? Apa sih Budi? Wes endi? Anak, apa lagune Mas? Pripun Pak Yanto? Hah? Apa Mas? Napa Mas? Katresnan sejati. Sik kono ya. Aduh timen to ya. Ana layang Dik, ana layang. Ana layang Dik, ana layang. Dijupuk, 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 dijupuk. Sik Mas, tak tungani sik Mas. Tukang bedak, tukang belas laris. Nah, tambahin alhamdulillah. Lagune Bukit Berbunga karo Tombo Kangen Mas. Sing kene katresnan sejati. Katresnan sejati wis sing dhisik telu iki. Ngene iki. Ono iki. Salah lagu ki nyeket ya lumayan, Nduk. Heeh. Piye? Sing tenang. Kon kurang kepiye, Jal? Nek bersyukur iki kon kurang kepiye ya? Jane nang. Sing dhisik Mas. Yang mana dulu? Bukit Berbunga sih, oh ya. Oke. Bukit Berbunga dulu Mas. Oke dikasih, Bukit Berbunga. Sik bunga, sik seneng, sik ayem. Heeh ta? Ayem loh. Heeh, biasane engko njuk jedul ngono. Siap, ready. Oh, tau kandhane ya. Aye.
aku turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau belum digenggam, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di dadaku. Kita selalu datang berdua, itu kita Bukit berbunga. Bukit berbunganya sudah, Mas. Sudah. Iya, masih ada ninggal Katresnan Sejati. Katresnan Sejati, Lintang Asmoro, karo Tombok Kangen. Yo. Oh, Tombok Kangen sih, wae. Yo, siap manut. Siap. Sing penting kabeh dipinangkani, Mas. Oh, karena wis kadung mlebu. Wis kadung mlebu. Jeh, Mas Rizal. Pripun? Bapaknya. Oke, pripun, Pak? Ono meneh lho, Teh. Oh, nggih. Oh. Oh, nggih. Sesideman. Sesideman. Kagem Bos Edi, Pak RT 3.
Oke. Matur nuwun Bapak lancar-lancar rezekinya ya Pak ya. Nggih, sesi doman. Mergane nek wong nyawer kuwi padha karo sedekah, Mas. Sedekah. Heeh. Pokoke iki nek awake dhewe iki nek jenenge dinehi iki wis wong nek kon ndongake wis kon kurang kepiye. Heeh. Wong jeneng sedekah ki le balik 10 kali lipat kok to, Mas. Heeh. Nek jare Pak guruku kae ngono kuwi ya. Jarene ngono. Nggih. Monggo Mas Monte. Posik manut, nggo. Yang penting apa yang nggo dipinangkani. Ya, ya engko sik iki engko bar iki engko stop sik engko. Tambani ngangene Mas. Kudu. Kangen ndek kerane ndek. Kangen karo Raga Wahyu Mataram. Iya. Apa wis lali sliramu ade semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu apa sithik lali aku. Zaman semono yen dolan rame-rame koyo rukun seneng atine. Seneng atine. Rasa kangen wis bisa mari.
Nduk, bar iki nuruti penari ya, Nduk ya. Heeh. Bar iki nuruti penari dulu. Yang Nuruti lagu-lagu penari terbaru. sih. Lagu terbaru. Yo, request e apa? Apa, Nduk? Oke. Manut e. Heeh. Ya, dilangi sih, Mas. Manut kira ya penak, Bang. Isih ndek utang 3 lagu. Isih ndek utang 3 lagu. Yo. Heeh. Engko. Ya, engko bar iki penari ya, Nduk. Penari ya, Mas. Dituruti, Mas. Yang lagu terbaru. Mbuh. Heeh.
goyang aduk enake. Hati-hati Mbah. Prakanca kelatan Joko padang boten padange kaya rina rakulane wis kawe elingake aja padha turu sore. Yo prakanca aja lakane Joko padang boten padange kaya rina rakulane wis kawe elingake aja padha turu sore.
Rayi. Tadi ada Lintang Asmoro, ada Pujaningsih, ada Si Sedeman, sama aja Katresnan Sejati. Saiki Pujaningsih, Nduk. Pujaningsih, bablaske Lintang Asmoro. Bablaske Lintang Asmoro. Karang waktune wis bengi kudune langsung bablaske. Kabeh dibagi-bagi waktune. Dibagi-bagi karang yo. Waktune dibagi yo nganune yo wis nganu. Oke, dirembukan sih, rembukan sih. Monggo Mas, dipinangkani Katresnan Sejati. Bablaske. Bablaske Lintang Asmoro. Oke. Enak loh, Dek. Lintang Asmoro. Oh ya, dikasih Lintang Asmoro. Sing kalingan ora ya, Dok? Wasik Mas, wasik. Siang Batara Ratri mong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang Satya Sulasti. Back
kasih. Katresnan sejati, babelas kili tangga semoro. Duh. Oke, siji-siji sak larap ya, Ndok. Sing penting kabeh kumanan. Sing penting kabeh komanan. Kumanan. Ya, sak larap. Konaman. Oke, siap. Jeng, Mas. Disalini sik. Salini, Ndok. Salini sik. Ya mau bar keceh to dolanan jeblokan to salini sik. Sabar. Ya apa sih gini. Sampun Mas. Oke. Sesideman Mas. Spesial kagem Pak RT 03. Paten ono timbak perpisahan lan tiagang sulistya tak ree wangi samututmu marang kula arga karawan putra. Jiwa ragaku kaguru kahormatan mumbrung rogo karo pinjo Urip ono ho ho Sesidemannya sudah spesial Mas. kagem Bapak RT 03 sampun dipun pinangkani. J. Selanjutnya tarik sik, 3 Mas. 2 1 Rogo Wahyu Mataram.
Salah. Ya utangnya dilunasi mas, tak laku. Lagu penutup dari Rogo Ayu Mataram. Ada Buca Ningsih. Inggih mekaten lan semanten atur pasugatan saking kawula sakanca. Kesenian jadilan Rogo Wahyu Mataram ingkang wijil saking
Desa Wisata Krepit Sendang Sari Pajangan Bantul. Lan tentunipun anginipun kawula sak kanca Raga Wahyu Mataram, anginipun caos pasugatan pinanggi kathah kalepatan. Boten sanes saking keluarga ageng jadilan Raga Wahyu Mataram nyuwun agunging pangapunten. Kita pepanggihan malih wonten ing sanes wedal. Nuwun matur nuwun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.